Sugeng rawuh Bos Anton. Bos El Rusna. Betul kowe bener kandamu cah ayu kowe tak tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah asu doyang guyu lali waya lali betong tong ngetang ngetang ngetong rasane wong lagi wah gandrung pilih belajar apa pilih gurung burung tak trimo gantung mari apa mari sapino rasane sawindu neng amak marak gurung numpak dok karamlakune ngomong wong sabar masih kelakon wong sabar masih ngelakon aduh papala aduh piyung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut nyemplung ning karung kepacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung daripada serah ngeluh sakit cinta sakit yen wangi ora iso turu Piye, Nduk? yen awan ora doyan lenga Ora. amarga tansah elingan betul kowe bener kandamu cah ayu kowe tak tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah asu jongguyang guyu rumane ya Mas Koja Piye, Nduk? duwe anak ora duwe bojo Astagfirullah. lali waya lali betong tong etang etang etong rasane wong lagi pilih baca apa pilih gurung burung tak trimo gantung Mas jenengan lek ngerti kok ngisor dhuwur kenging napa lho Mas Koja Ya Allah ya Rabbi, kok ngene. pripun Bapak Ibu
nyawa kon kerasan. Lho lah pripun? Dadi MC mbendina dipameri kaya ngono ora tau ngei. Lah jenengan kersa napa pripun angger siap ngatasi kula? Oh, sinden kok kaya genggek ngono. Ya tutup ya. Nggih piye to? Masuk ya, Mas? Arep mlebu arep ora arep. Loh, lebane kok ngarep iringan apa kok mburi Mas Koja? Ngarep mburi pojok. Engko mburi bos harus tasuk rawuh lho. Untuk Mas Dewi. Lho jeng rawuh, Bos. Oh, sing terakhir nganggo entuk Mas Dewi, sing terakhir nganggo entuk terus sing terakhir cepet ya, Mas. Sing ngakon lho. Aku judeg. Ya tutupe. Lari Satino rasane sawinda neng urus Piyung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucuk nyemplung ning karung kepacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung